ora nyono babar pisan duh wong ayu suaramu endah mujiwat sak lebeting nala. Ngerti ora kowe? Mboten. Lho, mulane Jawa itu latihan bahasa kromo. Nggih. Mujiwat sak lebeting nala ngerti apa ora? Mboten. Wong nyong sing ngomong be bingung. Lah ya apa meniki sing ngrungokna. Kan kula tesi alit dadi mboten ngertos kados niku nggih. Bisa mikat sak jroning atiku. Oh, nggih. Hatut rantun tansah reruntungan Ing sarina sawa nginde Kesidian Tening dilapi. anu kinel-kinel kok. Datan kingga Wong kok dhuwur temen ya. Sakate ati Ki jane rek arep gawe nyong berantakan apa kepriwe? Maksudnya kan aku guli tondo danan terus. kawit jam 3 lho. Hah? Aku guli danan kawit jam 3 lho. Salah. Oh. Kudune jam 12. Maksudku wong tresno Oh, terus. agib asih pinasihan kaya kiye. Oh. Membelah-belah. Oh, membelah-belah rambut nyatane wong lanang iku bebas. Bebas ngempek wong wadon kang ubun-ubun kutul niku samparan. Wong wedon juga bebas. Lah ora nek wong wadon ya paling sekok ngene kutul ngene ya gue karena saru dadine kudu dipatesi ya. Ya ora. Mangga. Ayo diajeng. Terus ke suaramu sing epic. Sampeyan aku be kangen suwantene sampeyan. Ing sarina sawa nginde Sito asitu Diguyu nang bapake kandah bae kon lagi urung kada utang, Pak. baru penyicilan. Pindo. Iya bener aja. Lah ting bareng. Iya, Aja bareng. bareng aku bae. Oh. Muk dadi kok. Pindo mimi lan men tuno ayo kang Iya, diajeng. mas bareng ana tepe wajah
Sito asih iya ora nyono babar pisan pripun suaramu endah lah iki sono dasare ayu pakulitane pun kuning temu giring Mas Sinangling 50 Mbah THR oh 50 lagune ya do ajeng nggih monggo nggih dawaipun langgam ninggal katresnan Jan apa Mas? Oke, ora kaya nang daleme Bapak Mider. Oh, Bapak Mider. Nggih, teng mriki. Oh, nama Mider itu nama yang paling bagus. Oh, nggih, baguse. Mider. Oh, mideri? Mi gunani tumraping bebrayan. Bapak Mider ki menjadi kepala rumah tangga ki bener-bener tanggung jawab ngopeni anak lan bojo. Ah, nggih, terus. Dedonga marang Gusti Kang Maha Kuwasa nggih ben keluargane ayem tentrem ora ana alangan apa-apa. Amin ya rabbal alamin. Rukun agawe santosa. Dheweke iki selalu merukunkan di antara anak siji lan sijine lan garwane. Ah nggih, lah sampean iki cerdas. Lho, wong nama kan Kinarya Joko. Nggih. Contone Bawor. Bawor. Mbak itu bagus, wong sing bagus. Oh nggih, Ya, jangan ngalem awake dhewe kejenenge ya Pak ya. Lah jare sampean nemen ki bae ketulung make apa ya ki ngerora ya. Oh ngarani nyong ajur iki ya. Lah contone Kang Mi Ung ya tegese. Apa? Mi ki kucing, ung ki gering. Kucing gering. Bos, ki bayarane jare ngonyong bae guys ngenyak rika lah jar. Siapa? Wong nyong ki wis diutang kae. Wis nyambut gawe ki gari motongi. Aja kaya gue ya mulane aja maning-maning aja dibayari dhisik. Apa nyong bayaran urung tak utang. Cimet dhisik. Ya ngono mulane nyong wani ngenyek, ya ngono. Aja ngono. Yo. Aja lali